Kan ngombe karo itu Kamel. Wis budal. Wis. Murahan iki yo merek ini. Kok ngawak. Bisa. Bapak apa toh? Nissan. Kayak murahan pokoknya. Ayo ikut. Buat nyemprot bola iki bola. Nanti dimarahin Kak Mega. Nanti dimarahin. Oh, enggak usah takut sama Kak Mega. Ngewangi Mel. Iguana. Aja mbaturi. Ada sangat enggak ya? Pakai ini aja enggak apa-apa. Ini dipakai dulu. Enggak. Sangat ini ya. Kak, Masa awakmu aku murah anak mbak jajane. Jajane apa? Di mana salah. Wah iya iya. Neng ndi wi pase? aku ini. Gendeng. Awakmu sing mlaku. Dasmu enggak. Engko tak susul wis suwi to. Wis lah sak ngene iki. Tapi engko perlu balik neh. Masa mek kuwi tok cukup? Balik neh. Lah iya. Dalam. Sedih aku iso. Nyemprot bola. Produksi artisnya budal CEO mbakane budal CEO budal CEO tani. berangkat. Loh Pajeronya kemana? Pasirone yo sik diparkirne ning garasi no. Sik ya Ma yo. Dadah Mama. Ya. Dadah. Ciwane budal ning bahan, guys. Cione sik nyemplot. Oh, Cione tadi naik ini loh. Cione tadi naik legenda. Cio sedang nyemprot di sana. Aku kan tahun dulu ning kene karo duta barang. Putih, tapi lagi. Oh iya, Apiku. awakmu abang. Aku yo kang ngapus sih, Bang. Yang penting kan lagi. Halo Pak Cio. Yo ngawal Pak CEO no. Ku Pak CEO hilang yo kelar ya. Nyulami aku tak manjing nyulami. Apa sih nyulami itu? Enggak tahu aku. Wes ngali yo lek enggak ngerti. Ngerti yo wis menengo. Ya, Dut. Ngerti ya nek wong nyebut kae. Lah yo. Tai nyambut gawe. Oh, Napa to iki? Dek ngenjiri teko batese teko kono to. Enggak ngerti ndak? Kene aku tau manjing ning baon rumah samu. ora itu didik lo berdiobat Mbak Sit. Sing Kenyeh nah lasian. apa yo nganune to Dut sing tak idek jagunge. Ya stres-stresane.
Ndah ya. Ora ngerti prosedure. Ya no. Enggak entuk didek loh. Lemahnya enggak entuk didek. Enggak boleh injak tanah. Iki kok tak pengen ngekat Mbak Intan gen dihujat rata. Hujatanmu adalah semangatku. Ngene lho, Klar. Hujatanmu semangatku, piye? Hujatanmu semangat Dede. Oh. Jancok. Amel wo sing marai Amel. Kok Iki nyapu to kok ngetutne rono kan tadi kene. gene dek ngenteni kono dhewe, Klar. Ayo. Ayo, Klar. Ayo. Gene wi, gak mau gak apa-apa. Kowe ndak mau. Ya ke sana ya. Ini lho Mbak Gandhi. Loh, kok enek sing tukul ngene ya? Ibu Capute. ceblok paling anune. Iki jagung to ya, An? Lah nyapa kok ora diweki, Ndek? Iki gak tukul berarti Mel ngene iki. Dadi njaluk disulami. Ngono. Jantung ketopot iki. Duh. Jantungnya cepot. Jantung. Jantungnya cepot. Melu aku gawe tahu isi ya bar iki. Di rumahku. Mau? Enggak. Mageran. Enggak penak awake cai. Penak sih penak. Males. Penake atine lara. Lah kenapa kok hatimu sakit? Atiku Ku rasane Iya, toh. lara. Deng dong deng dong deng. jantung kok sakit kan. Ya kok gledak ae no. Heeh. Jalan sakit. Ini mau pingsan tapi malu. Piye to wong pingsan kok malu? Enggak apa-apa pingsan aja. Nanti tak gotong. Kok mak disemprot Cita tapi. Heeh. Pulang yuk Kak. Sakit dadaku lek nangis. Enggak bisa dingin paling ya. CEO mau pulang dulu ngambil lagi. Ini nyapu to, Man? Ibu iki nyapu tadi. Goblok kowe. Obat lho kuwi ndeng-gendeng. Kok lek omong iki dinang. Barang. Seteris. Kayak keracunan ra aku. Ora ngesor. Keracunan radut. Pokoknya lek aku ninggal nomor 1 sing tak deni awakmu sampai awakmu rawani ning ndi-ndi. Lek aku iki kok ninggal mergo kuwi nomor 1 sing tak deni awakmu. Sing makane. Sing tak deni. Yo nunggu ngrasani nomor kan. Oh kok nganu duta. CEO hari ini naik legenda ya Bono. Pajeronya masih dicuci sama sopirnya. Nek sit ambunan ya Jam. Obat mau orang ngambu. Irungku buntut apa yang mambu Sumel. Lah iya. Jam war. Ambunan. Lah iya. Tak mau nyapa tadut kok nganu. Gerombol-gerombol haloke. Tahu. Kok obat. Kayak wiju ya Dut, tak mau ora. Urung paling. Tempekmu to? Kudu. Ayo. Wih, ya kok kuning. Lah iya, Man. Urus apa? Sanu iki sing didelok. Oh, paling ibu sing delok iki paling. Kayak orang ngelep kopi. Kok berat.
sing sisih laundry ya sian. Oh, ada yang semprot kayaknya sebelah sini ya. Oh, rada mambu titik. Racun racun. Ora mbok ram jemu. Pokoknya lek mati jangan ditayang. Kuwi obatnya lek mau kenaan klambi. Anu ya. Hama sing mati hamane tok. Tapi yang penting kalau kakak mati jangan ditayangin ya. Malam ya. Aku tak menek. Gah. Kok kurang penggawean sini ngisor enek. Endi? Kae lho. Enggak mulus kok. Emang udah masak? Masak apa? Masak maksudnya klarai bahasane kono masak iki mateng, udah matang. Mbah ya. Brungut-brungut apa enak? Lha iki lho. Iki dhuwur iki. Bisa rano aku. Menek dadak. Lah ya menek oh ya jalan. Nih go jalan nek. Mah. Tar videono ya. Mbak, Bisa ta? Mbak Turi kae lho. Mbak Turi duta. Heeh. Wae mek. Sing kuwi lho ya. Di tak njalukmu iki lek iki karo. Lah nyuwun pah iki lho enak Mel. Lah iya aku sing kuwi. Kak, kurang tinggi Kak naiknya. Duh, Sik. jangan tinggi. Wow. Awas pasune tangan lho ya. Oh my god. Mau enggak kelar? Nggak mau aku. Enggak doyan. Heeh, Doyanmu apa? Enak lho iki kayak Ini markisa loh. nggak doyan apa-apa. iki jane aku Ini ya apa? aku ki enggak tek seneng. Tapi ki nganu. Bisa jadi aku tahu ngene iki ora? Tahu, Tahu? tahu. Kamu bisa menek? Bisa. Iya. Tapi sekarang udah. Hah? Gendang tak ceblokne lho engko. Aku nggak pakai celana dalam loh. Tatoan Maksudnya nggak pakai itu buat nutupin itu. Kak, celana dalam pakai. enak ramel jemene. Kurang tak pangan. Aku dulu sering naikin bawah seri. Enak. Neh, Wis wis. Ayo cek ya. Aku lagi break out kok. neh wes. Wes. Enak kok lagi. Nih dilek mbak. Tek, turun Tek. Oke. Kak pelan. Sing ngesar tok kuwi ya.